Neng ngendi? Ini sekali-kali ini aku disuguh AC mas, gak? AC setunggal-setunggal gak boleh pasang. Lah rugi lah ya. Lah aku jarimu AC. Tegese ini minuman air putih sing AC-nya lah murah dewe ya mas. Wong aku nyanyi ini mbok yang biasa. Peh dewe, peh nenggone mas Mujiono dipesani piye sembahane mbane. Aku ki kat mau biasa loh mas. Biasa apa ini pamer peh gelangmu semuruh gede ini mbok pamer-pamer. Oh waduh. Wis sing biasa. Romangsaku ya ora. Ora lho nyanyimu mega. Ha ngene-ngene nggih Pak nggih, Pak Larto. Ha. Kuwi nganggo gelang sikil apa ora? Ora. Heh? Ora. Heh? Lah niki umpami mboten kula lekke wis genah pamer ning Mas Muji. Yang lewat aku. Lah iki ya ora kok ya terus pamer karo Mas. Lah iki tak lokke kok mesti ora. Coba ora tak lokke mesti yang lewat aku keling. Kulo niki bare sepatu kulo anyar kulo mboten pamer lho Mas. Yalah. Kulo saestu mboten pamer lho, saestu lho. Lho, ora pamer aku. Ngopo? Pamer sepatu. Ora pamer aku ngopo tek. Sepatu mendring rung lunas ya. Masukin ya Mas. Yo. Cepat. Ye! Catetan. Nah, aku mau muni apa? Loh, Mas Muji we menggalih. Wih, kleru iki penyanyi iki. Mun catetan kok, lho kok malah. Loh, ngene Mas iki. Heh, Mas Muji iki kroso lho. Mas, lha iki mbek-mbekku kok kowe ngopo to? Loh. Iya nih bener-bener nih aja mbok sebut lho. Oh, nah, berarti aku mau kleru. Catetan. Ya. Catetan kok. Masuk ya. Berarti wong loro ning gubuk asmara. Sik.
aku andum tresno. Sangat bersih sekali untuk kita semua, untuk kesegaran tubuh kita. Mas, ini enggak usah disebut. Karena Aqua itu kalau kita ngiklankan yang bayar sopo. Oh iya. Iya, iya. Kita ngiklankan punyanya Mas Muji aja. Iya, iya. Ya. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas, mbak-mbak, engkang badhe servis AC, kulkas, mesin cuci, silahkan menghubungi. Datang tempat Mas Muji. Mas Yono. Muji. Barangkali teknisi. Nanti untuk AC-nya yang rusak di rumah, untuk kok. Oh, kompor ora ya berarti. Ora. Oh, iya, berarti kompor. AC, mesin cuci, kulkas. Monggo silakan datang ke Mas Muji. Oke. Muji teknisi. Muji teknik. Masukin, Mas. Nah, iya. Catatan. Catatan sak jroning ati lho. Catatan iki lho. Mula ki aku kowe catatan iki sak jroning ati. Mula-mula nek wis dicatet iki kudu. Iki ngomong apa? Maksudnya catetane awake dhewe iki berarti wong jenenge wong kekancan iki kudu. Heh. Lah ya aku ki Mas ngene lho, kok malah ngejak mandek. Aku ki ora nyanyi ning iki curhat sik ngono lho, urung aja mbok iringi lho, sing ngendangi mung golek rumah saku ngongso wae. Lah ya bareni. Kakean rer ya ngono kuwi bahasaku kok ya. Sekin. Wong kene iki curhat kok catet tak tu. Masa aku biajire tenan kok mapleng tenan iki apa iki kita mbok ora nganggo mixer mapleng ngono gendahara ne rumahku sia sia ora nek anggaran ning BPJS yo ora nek anggarane BPJS kok malah Pak Muji kon tombok malah bingung. Ayo Mas yo catatan sakroning ati. Anu Mas, nyuwun pangapunten niki diringi saestu Mas. Nek niki nyanyi diringi saestu, nggih. Eh, yoga-yoga ki to. Nek wedo buting karo aku karo kene do minggat to. Ora. Lagi mangan gutir. Lah remangsane kok terus mandek ki sing akon sapa? Eh, Mas, Mas nyuwun pangapunten niku wau guyon Mas, nggih. Mboten guyon ora iki nesu tenan iki. Lah iya, Mas diringi ditutup bareng iki Mas, nggih. Nggih. Catatan sajroning ati. Catatan luntur saya merak-merak ati. Aku kowe dadi karwo mergo leren ning gubuk asmara ya jiret. Kok malah kaya ngene to? Wis ben nyuwun pangapunten sing waras ngalah. Nggih Mas, nggih mujuk. Penjenengan kali kula kan termasuk waras sing edan-edan ben kumat mboten napa-napa. Nggih, nggih. Mas, iki mau jatahe rokok wis komplit lho. Cacah kok kaya ngene tabuhane. Sing kurang apa, Cah? Heh. Sik kurang apa to? Iki nek sing Ramadan. Oh. Eh. Kula nek ibarane kancane teko iki teko. Wong urung wayahe Ramadan. Iki seni SMS aku. Mas, aku Ramadan lho kowe ngomong sik. Aku Ramadan. SMS aku. Kula entuk rumah saku rasane. Nek rumah dang iki lho Mas. Ya. Yo masukin. Yo. Catatan.